Piye ana apa meneh, Le? Nggo nglatih kula setunggal kali tiga. Piye ana apa meneh to, Le? Anu, Mbah. Kelas cinta, Mbah. Lali. Cinta ki. Biasa, Mbah, kelas cinta. Ya aku. Yuk. Oh. Sing kelas cinta kowe. Kat dulu. Oh, alah cup. Pelajaran kok mung cinta-cinta terus. Tapi kok ya ora lulus-lulus. Alah, Mbah. Iki lho, ceritane iki aku dikenalke cewek. Iya. Cewek koncone Yogi. Oh. Yogi putune Mbah Dalinem kuwi lho. Oh, Yogi kae to ya. Sebelahe dhewe kono kae. Lah kuwi to. Iki aku wis akrab karo cewek kuwi, aku mau duweki nomor WhatsApp. Oh, kowe wis akrab karo bocah kuwi. Berarti kowe wis pernah PDKT. Iya, iki lagi PDKT. Oh, ngono yo ndur piye kuwi? Bar PDKT akrab, Iya bener. terus langkah senja. Aduh, ngantek. Terus langkah selanjutnya pripun, Mbah? Ajari, Mbah. Lah yo mau bocah. Kat dulu, sip. Kula dikte nggih. Oh, alah, ya nak ngono kuwi kudu digawe baper sik, Cup. Yuk 1 2 3. Oh, lah nek ngono kuwi digawe baper sik, Cup. Baper. Lah terus carane pripun, Mbah? Carane ayo ditarik ulur. Sik, kat dulu. Piye kuwi? Aku salah. Sikilkumu piye? Kita ora nang kono, Yok. Kok ini ngene, Pak ya? Masuk, Mbah. Sik, Mbah. Wo, bocah gemblung lunga tanpa pamit. Sik, teko tanpa kula nuwun nganti kleru. Teko tanpa Tekane dhisik, heeh. tanpa nggih. Teko tanpa kula nuwun. Nggih. Lunga tanpa pamit. 1 2. Oh. Sik, Mbah. Kono tekan ngendi lah aku muni. Tekan lawang. Tekan lawang, yo. Lagi keluar yen? Heeh. Ora apa-apa iki kudu mancing basukin macet tok. Wow, cah ki nek cah gemblung. Teko ora kula nuwun, bareng lunga ya ora pamit. Katik kaya cah tresna. Piye? Kurang, Bang. Kurang apa nih? Bocah gemblung riyen mau nggih. Bocah gemblung. Mboten sah. Lunga-lungane niku nggih mboten sah nggih. Oh, bocah gemblung ngeten tok nggih. Oh iya. 1. Wah, lah bocah gemblung kae mau. Katik kaya tresna. Hop. Teko tanpa kula nuwun. Teko. Nglatih kula. Teko tanpa kula nuwun. Teko tanpa Sik. kula nuwun. 1 2 3. Teko tanpa kula nuwun, bareng lunga ya tanpa pamit. Jan persis kaya sing jenenge Tresna. Jan persis kaya sing jenenge Tresna bocah kae mau. Anu, Tresna tok mawon. Oh. Jan persis kaya sing jenenge Tresna. 1 2 3 nglatih kula. Jan persis kaya sing jenenge Tresna. 1 2 3. Mana ya? Sik, aku guyu terus sik. Sik aku guyu. Aku ya. Main pas ya, yo. Sing kae lho. Aduh, kapan. Kayak sopo kae? Wes. Among ngomongnya piye, Kak? Langsung aja cinta. Wong kae kok cinta terus sing dipikir jan ngono. Wong kok mikir cinta terus. Wong kok sing dipikir meng 1 2 3. cinta terus. Wong kok sing dipikir mung cinta kae. Ayo cuk wis tak. Oh iya. Genah wis ngene. Aku senyum ora to? Ora ya? Kowe melu ngake sapa Bingung. Sapa to, Yok?
Cinta, cinta, cinta terus. Wong sing dipikir mung cinta. Sapa to, Yuk? Kowe meneng sik ning kene tak paranane. Kowe dhisik ya. Tak paranane sik. Alah. Ya wis, disian ya. Bisa. Oke. Tak sawang saka kaduan kok ambu-ambune kok kaya bar di larani wong wedok to, Bos. Yok. Aku nganti bingung kok. Aku iki kudu sabar apa kudu sadar? Ya sadar ya perlu, sabar ya perlu. Kat Lali aku. satu-satu. Aku nganti bingung kok ya. Aku ki jane kudu sabar apa kudu sadar? Halo, Bos. Mbok sing tenang neng aku. Mbok cerita. Bos, eneng apa piye masalahe? Kurang lancar kowe. Oh, oi. Biasa wae kaya nak ngobrol karo kanca. Ngleling ngono. Kan kowe tatonan. Wis tenang ae, Bos. Wong eneng aku kok bingung. Wis cerita eneng apa. Ngono iki lho. Aku nganti bingung ya. Jane aku ki kudu sabar apa kudu sadar? Mbok sing tenang, Bos. Eneng aku kok. Ya cerita. Eneng apa? Lah, piye iki? Hawane gur pengen misuh ngerti ra? Tapi ora pantes lho. Karo spekku sing kalem tur sabaran. Ora pantes to? Kalem terus sabaran. Ya ora. Lah opo jan wis jeru tenan to? Oh iya. Ya. Baleni ya. Lali. Hawane gur pengen misuh ae ngerti ra? Lah apa, Bos? Tapi kok ora pantes karo spekku iki sing wonge kalem tur sabaran. Kalem terus sabaran. Apa iki bocah lali aku ndek asem kok. Lah opo jan jeru tenan? Oh, oding sorry. Cerita, Kak. Iya. Lah opo wis yo apa bahasamu dhewe? Lah opo kisahmu iki sing lah opo wis jeru tenan to, Bos? Sing kowe lara ati iki. Oh, ngono lho. Karo ngeki kesempatan jus pindah. Yuk, 1, 2, 3. Lah apa wis jeru tenan ya, Bos? Lehmu sing kelaran ati. Kok nganti kaya ngono iki? Umpama kisahku iki tak gawe koplo, Hah? mesti akeh sing joget to. Lah wi cerita sedih apa dangdutan? Kat Bisa lagi, Mbak? Bisa lagi? Kat. Basukin malah megeh-megeh aja. 1, 2, 3. Kuatno nalarmu. Kowe iki isih enom, masih banyak cobaan yang belum kamu cobain yo, Le. Wis ngono kuwi. Kat. Bocah kok yo brudas-brudus. Metu kono, metu kene. Kuwi gek yo ana apa to yo? Tenan to, Mbah. Endinge gur ngene terus. Disakitin terus. Disakitin terus.
kuatno nalarmu. Kowe iki isih enom, masih banyak cobaan yang belum kamu cobain yo, Le. Wis ngono kuwi. Kat. Yo Yus. Piye yuk masuk ra ngono ya Heeh. kalimatnya. Piye yuk masuk ra? Ya jelas masuk. Pinter tenan kowe Yus nek masalah ngene iki. Tapi aja lali yuk, ngesuk nang anak aduh. Ya jelas masuk sing dawa ya. Sesuk nek eneng hasilnya aku dibagi lho. Yuk, piye masuk ra yuk? Piye masuk ra yuk? Ya jelas masuk. Pinter tenan kowe Yus nek masalah ngene iki. Tapi aja lali ngesuk nek anu hasil aku dibagi lo. Mbok sing tenang kaya karo sapa wae. Ya wis Yuk, tak mulai sik aku arep mandang. Ramadang semaput. Wis. Yes, la la la, ye, la la la, ye, la la la, ye, yes. Wah. Kok wis berseri-seri. Ketok yuk riang gembira lah karemu. Oh ya ya, jane ngono ya. Apa iki ngono ya? Iki Pro, 1 2 3. Yes, la la la, ye, la la la, ye. Wah. Kok ketoke wis sumringah iki eneng apa jane? Tidak. Piye? Mbak Tuti wis luluh lantah iki ya. Lah apa wis akrab? Wis tak taklokke. Ora mau ngakrab. Heh? Ini. Ya gilane ya. Mbak Tuti wis luluh lantah iki ya. Wis tak taklokke di dalam genggamanku. Lah apa wis akrab? Leh, kowe kuwi kok bahas akrab, ora mau ngakrab. Wis akrab, Heeh. wis baper, Weh, wis cinta barang lho iki. sangarmen kowe, Bos. Ayo sangar terus ya pokoke. Kok tur nuwun tok piye to? Aja lali. Oh iya. Duite. Kat. Kiri kanan. Beres lo, Bos. Oh. Jujule PN. Wah, jujur piye? Duit ngepres body ini kok kon jujur. Wah. Clear ya? Oke, clear, Bos. Sah ya? Sah. Wis, aku tak siap-siap sik. Arep nemoni Mbak Tuti menuju kesahduan yang memuncak. Arep menemui Mbak Tuti si miliki blaem-blaem. Ya wis sekarang. Hati-hati, Bos. Tetep waras. Ojo semangat. Piye iki lali Tetep waras, jaga pikiran, jaga hati. Jaga hati, jaga pikiran, tetep waras. Yuk. Hati-hati, Bos. Ya, Bos, hati-hati. Jaga hati, jaga pikiran, tetep waras. Nyawa bagianmu. Wis 100 aku 100. Lah cuma mbok bales ya apa? Mau iya tak balas sih. Maaf Mas, aku udah dijodohkan sama orang tuaku. Aku nggak bisa menolak keinginan bapakku. Walah, Mbak Tuti, Mbak Tuti. Mbak Tuti, gue naik nang skenario. Oh iya, Deng, yus. Wes dengking kok kadoan lho iki.